wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh dalam para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dan umarok, pangarsanipun Bapak Wahid saking Indosari, ugi Bapak Misbahul Ulum dan kemari rai sedaya, para lenggah kakung dan putri ingkang kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah Bandungan dinampung jamaah Masjid Al-Miftah ingkang sampun kersa nimbali kula sampun nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Jeddah Bandungan, matur nuwun kula mugi-mugi klebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askarukum linnasi. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah ingkang leres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh, wonten kalih tembung, setunggal Isra kaping kalih Mi'raj. Kalih tembung menika sedaya basa Arab. Mila menipun jelasaken ketawasul dhateng aturan basa Arab. Isra menika menapa, Mi'raj menika menapa. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Isra'u lughatan as-sairu lailan mutlaqon. Isra menika menggah bahasa maknanipun tindak wancing dalu secara bebas. Duka sinten ingkang tindak, kapan menipun tindak, saking pundi dhateng pundi, nitih napa tujuanipun boten urusan. Asal wonten tiyang dalu-dalu tindak namanipun Isra. Dengan dalu-dalu saking Jeddah dumugi prikon menika nggih Isra. Mudah. Saking prikon dumugi Salam Kaji nggih Isra. Melampah nggih Isra, mujib nggih Isra. Berarti sedaya nate Isra nggih boten. Isra menggah bahasa. Kabeh kalih Isra menggah istilah. Menawi Isra menggah istilah menika tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanjing dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina dipun derekaken malaikat kalih Jibril lan Mikail. Nah jenengan lek Isra tanpa berderek nggih boten. Jenengane nginclik nggih boten. Ngertos nginclik boten. Terus Isra menggah istilah tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wancing dalu saking Masjidil Haram Mekah
Tuki Masjid Aqsa Palestina kadharaken malaikat Jibril lan kaping kalih Mi'raj. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Mi'raj luwatan as-sulam. Miderek bahasa Mi'raj menika maknanipun ondo, napa? Ondo. Terus Mi'raj maknanipun ondo. Ngertos ondo mboten niku lho. Cara Banyumas Anda mau kemana silakan. Terus Mi'raj ki maknane ondo. Nek maksudipun sanes andhanipun akibat saking ondo kalau sinar wonten ondo yang saged minggah, maka akhirnya bahasa Arab berkembang al-Mi'raj luwatan as-sud mutlakon. Mi'raj ki maknane munggah. Lho sapa sing munggah nang endi dhuwur kok cendhek ra urusan asal ana munggah jenenge Mi'raj. Munggah nang gendeng yo. Manane kelopo deres yo. Mi'raj menggah bahasa. Lah menawi Mi'raj menggah istilah, minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjid Aqsa ngantos dugi langit sapitu nitih buruk nggih numpak buruk ngertos buruk boten. Jadi saiki ra ono buruk itu ibu nganggo roh buruk. Mungkin terus Mi'raj menika minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Masjid Aqsa Palestina ngantos langit sapitu minggah karas mustawa sowan Gusti. Niku Mi'raj sedaya ngibadah niku dipun gawaken lewat wahyu. Kejawi sholat lewat wahyu langsung Kanjeng Nabi pun timbali Gusti iki Isra Mi'raj bila Rejab niku sasi sing hebat. Perintah Allah melampaui sholat niku boten lewat wahyu ning langsung Allah nimbali Kanjeng lewat Isra Mi'raj. Mila wonten 3 bulan ing dawanipun dipun gandeng dening Kanjeng Nabi. Rejab, Sya'ban, Ramadan. Dawanipun dipun gandeng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Dipun gandeng 3 bulan ingkang dawanipun pun gandeng dinamung niku Rejab, Sya'ban, Ramadan. Bab niku wonten hubungane Rejab nandur ganjaran, ruwah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran. Jenengan kepingin benjang poso panen syaratnya Rejab kudu nandur. Mboten saged Rejab ora nandur ruwah ora nyirami kok teko-teko Ramadan kepingin panen. Niku panene sapa? Kapan panene benjang tanggal 21, 23, selangkung, 17, 19 bulan Ramadan. Jenengane Lailatul Qadar. Iki panene niku. Pikantuk ganjaran ageng sanget. Pingin panen Rejab kudu nandur nggih mboten. Yen nandur wae napa kathah. Syukur menjenengan kersa benjang tanggal 1 benjang ngarep paling nggih siang tanggal 1 Rejab ganjaranipun kados siang 3 tahun.
kinarang cilanti siang tanggal kali Senin Pon nggih mboten diganjar kaya poso 2 tahun siang tanggal 3 nggih mboten Selasa wage nggih mboten diganjar kaya siang 1 tahun siang sedinten ing saklebetipun wulan Rejeb saklintunipun tanggal 1 kali 3 diganjar kados siang 1 wulan semono gedene Allah le mulyakake wong sing padha mulyakake sasi Rejeb mila menjelang Rejeb niku dipun anjuraken ngetingalaken kegembiraan menampakkan seneng ngetokno bunga-bunga mergo tekane sasi Rejeb mila le bunga-bunga nganggo maca selawat leres wonten kiai teng Purworejo ngetingalaken bingah dugi-dugi Rejeb damel sakit sinten almarhum Simbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo Mbah Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo niku ndamel singiran ngadepi sasi Rejeb damel sae Isra Mi'raj Kanjeng Nabi indahe ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane iku sing nyusun tiyang Purworejo Mbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwano Purworejo termasuk keturunan Mbah Mahmud niku almarhum Pak Kyai Asyuri beliau Terasan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindahe ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane kula nate mau singgih ngoten iki ingin naik teng budi daerah Banyumas teng Banyumas kula maca singgih ngoten iki terbagi sok ngiringi daripada mungkin Banyumas itu jajal bisa Pak Isra Mi'raj Kanjeng Nabi indah ing wayah wengi dikerekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane sholatu wassalamu ala Rasulillah sholatu wassalamu ala yasil
direkam lho ujian nggih ngetokno bunga-bunga tekane bulan Rejab niku Pak Guru sewu huruf iku ro jim ro iki singkatan rahmatullah rahmate Gusti jim iki singkatan jurmul ngabdi dosane kawula terakhir bak singkatan birrullah kebagusane Gusti. Dadi sing loro apik sing siji Allah roe rahmatullah gematine Gusti. Nomor kali jim jurmul ngabdi dosane kawula. Nomor 3 birrullah kebagusane Gusti. Dosane kawula diubengi gematine Allah lan kebagusane Gusti Allah. Suwi-suwi dosane dhewe mumet wong diubengi kebagusan kalau diubengi rahmat. Apa maknane ing bulan Rejab niki dosa-dosa dadi ngapura dening Gusti. Dengan kata syukur datang Allah, alhamdulillah menangi sasi Rejab nggih. Rejab nandur ganjaran, le nandur terus pundi Nabi paring ditutur tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso saben dinten maos subhanal hayyil qayyum. Dinten ping 100 lemah maos kali mlampah-mlampah kenging dipun cicil kenging dalu kenging siang kenging tanggal setunggal dumugi sedoso maos subhanal hayyil qayyum. Itu bentuk lenandur. Mangke tanggal 11 dumugi tanggal kali doso saben dinten maos subhanal ahadis somad ping 100. Mangke tanggal 21 Rejab dumugi 3 doso maos subhanar raufir rahim dinten ping 100. Iki nek ra ngaji ra ngerti orang ngaji kan ra maca apa-apa gitu dipune ketemu nggih benjang Jumat akhir Rejab niki wonten kalimat ing perlu jenengan maos iki dawuhipun Kanjeng Nabi. Jumat akhir Rejab niku jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Anggenipun maos wonten ing tengah-tengah khutbah Jumat. Nah jenengan derek Jumatan mangke tengah-tengah khutbah ing khutbah ingkang muadzin maos selawat nggih mboten lajeng sing khutbah niku ngaso jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur ning le maos kalih cerumi-cerumi ning mboten bareng maos cerumi-cerumi nggih mboten maosipun kaping 3 gangsal menawi mboten nyandak sak nyandake yang putri ingkang mboten derek Jumatan Jumat akhir Rejab benjang kula suwun do kempal lenggah wonten griya-griya sing caket masjid napa tengriki mangke mireng adzan nggih lajeng tengah-tengah adzan niku do maos niku upami yang putri badhe derek Jumatan nggih kenging boten apa-apa. Ya putri ing samun Jumatan boten perlu mangsuli salat zuhur ngoten niku lho. Pomo sok Jumat akhir nampun diadake apa tendang itu Jumatan. Kenging boten apa-apa. Kok jenengan tengah-tengah khutbah maos Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah dumugi Jumat Rejab akhir sing taun lancar rezekine.
Mila Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah niku menjelang Jumat akhir kula anjuraken damel pujian minangka ngemotaken nggih mboten Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur sing ajeng Ahmadur mboten Muhammadur kok ngoten niku khairu sore ora pareng ditamrin mula maca Ahmadur mboten Ahmadur mboten Ahmadur Rasulullah Muhammadur ingkang wingking Muhammadur sing ajeng Ahmadur niku niki ngamaliyah rejep niki bentuk nandur ganjaran niki malah nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi tindakan ing wulan Rejeb dipun dherekaken sahabat Sauban lajeng Kanjeng Nabi miyos wonten caket kuburan Nabi menika kendel wonten kuburan niku lajeng Nabi ndonga. Nabi ndonga. Sahabat matur terus pundi Nabi? Nabi niku sahabat iki sing nang kuburan iki duwe dosa. Disiksa dening Allah tak dongakno. Nabi niku sahabat iku upama sing nang kuburan sing disiksa kuwi biyen ki urip sasi Rejeb gelem poso raketan mung sedina ora bakal disiksa nang kubur. Mila penting banget poso Rejeb nggih mboten. Mugi-mugi do saged nglampahi Allahumma nginjang iku nggih ngapain nggih siang tanggal setunggal Rejeb diganjar kados siam 3 tanggal kalih kados siam kalih tanggal 3 kados siam setunggal tahun ngapain ini Senin Pon Selasa pagi sareng ngapain Senin Pon Selasa ngapain Senin Pon ayo Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon
takon piye mau kiai berjalan ngaji jawab ngapain praktis gitu mungkin betul tidak betul itu karena sekarang terus ada ngapain seneng seneng apa terus gitu begini orang ngaji orang ngerti kok itu milo ngaji itu penting menawi saged ngaji itu saged dinten menawi saged sakilen Semarang wetan Kendal wonten tiyang sak kecamatan saben dina ngaji kabeh namine kecamatan Kaliwungu tiang Kaliwungu itu sak kecamatan injing derek jamaah subuh kabeh rata-rata maka bar subuhan bar wiridan do ngaji ora ketemu 15 menit saben dinten Kaliwungu ora wani pasar nek durung ngaji dhisik ora wani nang ngalas nek durung ngaji dhisik walikane kula njenengan ora wani ngaji yo pasar sik mungkin bener Kecamatan Budi Kaliwungu tiang-tiang jedak lagu Kaliwungu wis apal kabeh lagu Kaliwungu apal betul itu apal jejak Kendal Kaliwungu ayo ajar kenal akhirnya apal lelene mati ketutuk ayo jangkrik apal kabeh mungkin betul wani nglirik wani ngomong nono sewu menawi saben dinten dereng saged usaha pitung dinten sepisan padha ngaji nggih mboten niku mula pondok-pondok pesantren rata-rata gadah pengajian pitung dinten sepisan upamipun pondok Watu Congor saben Selasa nggih mboten Tegal Rejo saben Senin nggih mboten lajeng nggih kula saben Ahad Maron Purworejo saben Rebo niku ampun ngantos kawan dosa dinten mboten ngaji nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika idza madha alal mukmini arba'una sobahan walam yujalisil ulama'a kosa kolbuhu wajah suruh al kabair Nabi ngendika dindi ana wong mukmin jaman 40 dina ora kumpul-kumpul karo kiai padha ngaji titibani penyakit loro saka Gusti siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe 40 dina kok ora ngaji siji atos atine ati yen kadung atos dikandani ragu diwarai ra gelem dituntun rumangsa luwih pengalaman wonten mboten yang wonten niku lho teko prawone ayo jajal racun nuwun sewu 40 dina kok ora ngaji siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe naudzubillahi min mila kiai NU bijaksana menjelang tekane atas ati 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian jenenge pengajian selatan ana sing pendak ngaturake ana pendak ngaturake nggih mboten kula suwun sing do sregep nekani pengajian selatan ing putri-putri sepuh-sepuh tak suwun do nekani selapanan muslimat NU sing kakung-kakung selapanan NU nggih mboten sing putri nom-nom nekani selapanan Fatayah nggih mboten aja 80 tahun daftar Fatayah supaya ngono mboten sing nom-nom nak lanang do nekani selapanan Ansor nggih mboten niku derek NU niku penting
nuwun sewu niki bila 40 dina ora ngaji titibani penyakit loro mula sadurunge 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian selama malah nek sing wis do derek toreko siwulan pisan 11 nggih mboten lho 30 dina do ngaji jenenge napa sewasa maca manakib oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir niku tiang soleh kok diwaca panakibe temurun gematine Gusti pramila Nabi ngendika idza dzikiros sholih nazaratir rahmah yen ana wong soleh disebut asmane diwaca sejarahe diwaca manakibe temurun gematine Gusti yen Allah kadung gemati lampah sak lampah serba kebenaran nggih mboten yen Allah gemati lampah sak lampah serba kebenaran kulaan yo kebenaran adol yo regane kebenaran mergo digemateni Gusti lenandur yo kebenaran tukule yo kebenaran mergo digemateni Gusti nek Allah orang ngedun digemati kadang-kadang nanduri pari tukule suka teki mudeng bener mergo ora digemateni Gusti supaya Allah gemati sing kerep ngrumakno sejarah wong saleh sejarah wong saleh disebut jenenge berjanji manakibah niku nyebut yang saleh yang saleh niku nanti disebut asmane yang paling soleh kanjeng Nabi linanggung jenengan ngantos nyebut asma Nabi wong ki nyebut asma gelare Nabi wae ati diparingi tentrem sing paring Gusti ki nyebut gelare durung nyebut asmane mula guru hadroh ki cok nyebut gelare kanjeng Nabi Nabi gadah gelar Habibul Qalbi kok jenengan kerep nyebut Habibul Qalbi tentrem atine disebut lagu kena ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya licin takdir haqi rasulul hidayah ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya licin takdir haqi Rasul Hidayah Ya Rasulullah Ya Habibullah Ya Rasulullah Ya Habibullah Salam-salam Ya Habibullah
Simbah Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar waktu Jomol Mbah Ahmad ngendika salat tanpa wiridan padha karo kapal tanpa penumpang. Mbah Ahmad waktu Jomol ngendika senajan kapale gedhe kosong ra ana penumpange nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mula wong salat nek ora wiridan kon tenang khusuk angel. Wiridan ki ndadekno khusuk wong penumpange. Malah grab tanpa penumpang ra entuk duit. Mudeng mboten Bapak Ibu. Mula penumpang ki penting. Mudeng mboten. Niki kula tiyang bandhangan duwe singiran salat sunat aja nganti ketinggalan nunggu imam sing tapi puji-pujian imam rawuh dikamati banjur sholat ojo bubar yen durung rampung wiridan podo karo kapal tanpa penumpang. Mula senajan kapal gede ning ra ana penumpange nang segara kena ombak goyang ditumpaki ora tenang. Mila menawi jenengan boten ate wiridan salate kon khusuk angel nggih. Supaya khusuk wiridan supaya ajeg wiridane nganggo guru jenenge Toreko gimana? Badhe derek Toreko Saliyah teng Gus Ngali waktu Jomol monggo gimana? Badhe derek Qadiriyah Mbah Sepuh nggih Pak Lukman saking putra Mas Kulung gimana? Monggo
Ajeng derek Naksabandia dengan Mbah Misbah Citran Bandungan saniki Pak Hasim nggih monggo. Mula toreko ki warna-warna ana Qadiriyah, ana Satoriyah, ana Naksabandia, ana Sadiliyah, ana Tijaniyah. Sing ora lebih Denderiyah, Ngeliyah ki nggo suwi-suwi kocrok ya. Mungkin baru-baru kena baru teng tanah Jawa niki Pak Gunung Sewu sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri sing wis toreko. Sing paling kendel nantang londo santri sing wis toreko. Wonten santri sing wis toreko lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kala asmanipun Antawirya, kinten. Mondok teng Tegalsari Jetis Ponorogo. Dadi santrine Mbah Kyai Haji Hasan Besari. Mondok teng santren Mbah Gelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Mbah Kyai Haji Baithawi santren Mbah Gelen Purworejo ingkang semari wonten Gudikan Bantul Yogyakarta. Antawirya kala ngaji ilmu tarekah dateng Mbah Kyai Haji Taftazani Kartosuro. Napa tarekah Satoriyah kados sebagai Imam Purworejo, kados sebagai Zen Marang Purworejo. Antawirya ngaji ilmu gembelengan, ilmu kanoragan, ilmune banser, ilmune pagar nusa, ilmune polisi dengan Mbah Kyai Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman Magelang. Ngaji ilmu gembelengan bangsane Talko Tri Barbiru Prem Peto Kayu Tinggi nggih Barbiru. Niku dateng sinten Mbah Kyai Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman Magelang. Antawirya menika Bu sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate dumugi Pantai Losari, kula sampun. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benar Mas. Mudeng berwarna. Antawirya menika oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Peburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya niku namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya patung numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerisik dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Saisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Ini santri ahli tarekah. Asmane asli Antawirya, asmane santri Mustahar, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Pangeran Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Awarga Sayyidin Panataga Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gula Selawat apa? Mbok menawi wonten badhe nerekam kula wangsuli. Lho Diponegoro niku tiyang saleh. Tiang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Mbah Mat Wasujomo ngendika
omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro. Aman selamat Mbah Mat Wajawan ngendika. Dalemipun Mbah Mat Wajawan ana gambare Diponegoro. Numpak jaran nganggo jubah serbanan ana krisik. Daleme Gus Nali Wajawan ana gambare Diponegoro. Kula nderek Mbah Mat Wajawan. Griya kula tak pasang gambar Diponegoro, kantor pondok tak pasang gambar Diponegoro, kantor SMP, SMK, MTS, SMA, kampus tak pasang gambar Diponegoro. Dengan masang sapa ayo? Kok pasang apa ubah diganti Diponegoro. Mudeng mboten. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Abdul Malik Kedung Paruk Sukaraja Banyumas Mursyid Balik Orhan Sabadia. Di antaranya Simbah Kiai Badrul Soleh Arif Purwasti Kediri. Di antaranya Simbah Kiai Dikron Abdullah Pedurungan Semarang Mursyid Balik Orhan dan masih banyak lagi. Wonten sing rekam boten? Kula wangsuli asma Diponegoro komplit. Wonten sing rekam? Wonten sing rekam boten? HP pun siap 86 gitu. Gitu. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit. Gitu. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas kula wangsuli nggih. Pun siap HP nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanajawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Dua Selarong. Apa? Paling mau Dua Selarong. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang, mresani kamaripun Diponegoro. Wonten kantor Ekskarsian Gedung, sekarang namanya Bakorul Dua Jatan, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Kula sampun ningali langsung wonten Karsian Gedung niku. Tilaran Diponegoro 3 sepisan Quran, kaping kalih tasbih, kaping 3 kitab pondok pesantren judulipun Fathul Qorib. Itu peninggalan Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah Quran Diponegoro tiyang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih Diponegoro ahli zikir malah tarekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren Diponegoro, santri pondok bermadhab Syafi'i. Tarawih 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adane 2, salate nggo usoli, bar salat wiridan. Lho nggih mboten. Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian. Yen ruwat sadranan, nggih mboten Bu, do nyadran. Malah cara Bandungan tambahin nanggap proses wong. Do nyanyi bareng-bareng. Anake wong tani omahe nang pinggir kali do bareng yo. Coba lagi. Do misal gitu nggih betul. Ini sejarah ini. Jadi sing paling kendel nantang londo ki santri sing wis tarekoh. Dereng wonten setengah tahun Profesor Martin saking Belanda berpidato ceramah di kampus Gadjah Mada. Profesor Martin mengatakan dulu itu Belanda paling takut dengan santri yang sudah tarekoh. Sejarah Diponegoro meskipun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1880 senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis, Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah
golongan jenengan dodere toreko niki lebisan tirane kesepuan-kesepuan Jawa Jawa Kulon iki bener iki termasuk apa pangeran dipone kalau aturaken do masang gambare iki betul pados tetoken kathah iki bener sing sadia kata gambar apa pangeran dipone numpak jalan nganggo jubah serbanan ana krisik iki bener dipone model-model timbang masang apa masang nama ubah genti dipone sejarah Milo iki penting tiang soleh diwaos sejarah disebut asmane temurun rahmate Gusti tiang soleh itu termasuk Syekh Abdul Qadir Jai niku wayah dalem Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir Romo asmanipun Sayyid Abu Soleh Janki Dausah dan ibu asma Syarifah Fatimah. Syekh Abdul Qadir menika lahir malam setunggal bulan Ramadan. Menjelang lahir Kang Romo Sayyid Abu Soleh dalu-dalu nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, "Putuku Abu Soleh, kowe diparingi anak lanang dening Gusti." Nabi sing ngendika iki anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe kekasihku lan kekasih Gusti dawuh Kanjeng Nabi derajate anakmu dibanding para wali-wali kaya derajatku dibanding para nabi-nabi sinareng mas subuh lahir jaler saestu cocok karo kengimpen nuwun sewu yang cetak sak kiwa tengene kapan gadah garwa ngandhut sepuh biasanya setelah kepingin ngerti lanang koridor iki bener menawi sakniki gampil wonten USG lewat dokter riyen dari wonten USG lajeng bertakon dukun-dukun bayi mergo dukun bayi iki duwe ilmu titen babagan babaran takon ke dukun bayi mbok bojoku meteng tuwa meh babaran lanang koridor mbok dukune baru gere bojomu metenge lonjong apa buntut piye to mbok ngene sing wis nek wong ngandhut kok wetenge lonjong biasane anake lanang nek buntut wedok nek lonjong lanang mergo lanang ana lonjongane iki lho lonjongan iki penting niku jumen interes kepentingan kemanusiaan mulai tekan omah nyawa bojone iki turu nglikar nang kabeh lonjong kok buntut suwi-suwi jujug kadang-kadang kita lonjong, kadang-kadang kita buntut gimana takon dukun bayi liyane mbok bojoku weteng babaran lanang kok wedok mbok dukune kok gere bojomu kemprok ora sitan lho piye to mbok dukune kok ngene sing wis-wis nek wong ngandhut kok bola-bali jungkatan, bola-bali ngilu, bola-bali pulang, bola-bali ganti klambi, sing wis-wis anake wedok, mergo akeh wong wedok kirsian. Tapi nek bojomu kemprok lanang, mergo akeh wong lanang kuwi kemprok. Nuwun sewu. Kemproke wong lanang ora iso ditutupi ngene. Wong kula semua piyambak wonten tiyang gadah griya griyane sae masang tanggalan kalender ana gambare Mbah Kyai kober-kobere cantele kathok jajan lho monggo sepur piyambak model kaya ana wis ditutupi tapi ramane Syekh Abdul Qadir menika preso menika putra jaler ora saka dukun bayi saking Kanjeng lahir menjelang subuh sinar subuh dumugi duha zuhur asar bayi Abdul Qadir kalau sak dangunipun bulan Ramadan bertahun-tahun menawi siang boten kersa nusu dhateng ibu apa maknane Syekh Abdul Qadir kawit
alit iki wis poso. Bayi wis poso. Syekh Abdul Qadir Jain. Jadi tidak ada bayi poso. Tidak ada bayi saya ketawa pernah poso. Awan-awan rusuh aja. Sebelum pengalaman rusuh juga. Udah boleh. Syekh Abdul Qadir itu 6 tahun hafal Quran. Syekh Abdul 6 tahun hafal Quran. Kulo pun 70 tahun hafal wal kasri hafal bila sing nek surat sing tuwa Ali Imran Wadduha sing ora hafal Baqarah yo ora hafal. Apalagi sing jeda-jeda wal kasri falak binas ila fikurin apa nek sing tuwa ora hafal. Mula riyen wonten dongeng wonten santri pondok larit iku didamu Mbah Kiai jeneng surat Quran kabeh. Sing loro surat sing pendek-pendek, sing siji surat sing dawa. Jenengane surat Ali Imran, surat itu kan. Mbah Kiai dan jenengmu sapa? Kula Ngasri Pak, jeneng surat kowe. Kowe jenengane Ngasri kudu hafal surat Al-Ngasri wong jenengane Ngasri. Hafal ora? Hafal Pak Kiai. Jar diwaca. Hafal wong cendak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Pak Kiai ngendika kowe jenengane santri sembodo. Jenengane Ngasri apa surat Wal 'asri. Aku seneng duwe santri sembodo kowe. Lah kowe sapa jenenge? Kula Falaki Pak Kiai jeneng suratnya. Kowe jenengane Falaki kudu hafal surat Al-Falaq. Apa Pak Kiai jadi waca apa wong cendak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak Yai ndika kowe jenenge santri gentleman. Jenengane Falaq apa surat Al-Falaq. Akhirnya sing nutur jenengane Imran surat itu banget. Tidak Mbah Kiai jenengmu sapa peneng wae lawan jan kuwatir kok maca surat Ali Imran sapa jenengmu peneng wae sapa to jenengmu akhire ngaku Pak Kiai kula pancen namine Imran parabane kulhu kula kan maca kulhu utek Imran kulhu mudeng betul mula paraban iki penting ada jalan keluar. Dipenegorokan sing kondang asma paraban. Asma aslinya kelompok itu sih kelompok yang betul. Mula paraban itu penting ada jalan keluar. Akhirnya kon maca kulhu. Bila zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng, wonten sahabat menawi ngimami salat niku bar Fatihah, maghrib, isya, subuh bar Fatihah, rakaat sepisah, rakaat pengkali, rantau ganti-ganti surat Ikhlas, Qul pirang-pirang ulang. Sebagian makmum matur Kanjeng Nabi niku menawi ngimami bar Fatihah niku boten nate gantos-gantos surat Ikhlas terus pinter-pinter ulang. Apa iya inggih dilalah imam kalau sowan Kanjeng Nabi dahulu. Oh bener gue nek ngimami jare bar Fatihah surat atau ganti-ganti surat Ikhlas terus inggih Kanjeng Nabi. Maksudmu apa? Nabi, saya sangat mencintai surat Ikhlas. Saking cintanya saya kepada surat Ikhlas saya baca terus di dalam maupun di luar sholat. Akhirnya pun Kanjeng Nabi mboten nyalahaken tiyang niku, malah Nabi ngendika bendika sodakta bener kowe malah ngono kan. Malah Nabi nambahi pangandikan hubbuka lil ikhlas al ikhlas yudkhilukal jannah. Nabi ngendika anggonmu mencintai surat Ikhlas nganti kok waca bola-bali surat Ikhlas bisa mlebokno kowe nang swarga. Nabi ngendika pramila menawi kiai ngimami bar Fatihah surate atau ganti-ganti aja daru-daru kok malah bedhekan mesti guru ngawur.
kadang-kadang lek mau kali karo guru meneh gitu. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo, sing bodho sak mampune kanggo, sing penting istiqomah. Kalau pami jenengan rapal surah-surah, betul apa? Sak mampune apale kulhu falak binas kerap diwaca mlebu ning swarga. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo, sing bodho sak mampune ya kanggo, sing penting istiqomah. Ya selagat jamaah, selagat ngaji, selagat wiridan, selagat baca selawat, gimana? Selawat orang kudu bahasa Arab, selawat bahasa Jawa kene. Wonten selawat Jawa, karanipun Mbah Mat Watujono. Saged ya. Selawat nang bahasa Jawa Mbah Mat sing kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci monggo kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan warga Nabi, suci kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci burung pas atur ini jajal alam kanthi nyebut asma Allah, latihan meneh hadirah ngasose gua bareng-bareng direkam iki selawat karanipun Mbah Mat Watujono basa Jawa nggih. Kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci kanthi nyebut asma Allah, selawat salam katur Kanjeng Nabi, sahabat lan kawula warga Nabi, suci apa? Selawat Jawa kenging, donga Jawa kenging. Simbah Kiai Idris Marzuki Lirboyo ngendika, kowe iki nek nampa donga-donga Jawa saka kiai-kiai sing mantep. Mbah Idris Lirboyo ngendika, kula kemutan kiai donga-donga Jawa ora ngarang dhewe. Mbah Idris ngendika, kiai donga Jawa ijazah saka para wali kae donga Jawa ya ora ngarang dhewe. Wali ijazah saka Nabi Khidir nanti saiki isih sugeng menguasai bahasa seluruh dunia. Nabi Khidir bahasa apa ae iso, bahasa Madura, bahasa Sunda, bahasa India iso. Nabi Khidir yang ketemu wali saka tanah Jawa ngijazahi nganggo donga Jawa. Ketemu wali saka India yang nganggo bahasa India, bahasane Saruhan Pandian. Mudeng betul. Ketemu wali saka Amerika nganggo bahasane Michael Jackson. Mudeng betul. Mula ana donga Jawa saking Mbah Dalhar. Cok kula waca Mbah Dalhar itu termasuk kiai asring minangke Nabi Khidir alaihi salam. Syekh Mahmud Cirebon niku nyusun kitab nerangno kiai-kiai lan tanjo sing cok ketemu Nabi Khidir, di antaranya Mbah Dalhar Watujono. Kula donga saka Mbah Dalhar niku donga Jawa. Allahumma ubat bisa nyanyi bisa priwas. Allahumma ubat
muga-muga pinaringan slamet. Allahumma rubba bisa nyandang bisa nerima. Allahumma rubba muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kita kiri suci bebek suci meri. Allahumma kita kiri suci sami suci pari. Kok kula tingali wonten petugas infak mungkin monggo dipun-rasaken nggih. Mpun apa? Monggo kaya teng hotel petugas infak monggo maos selamat kalih do ngobati penyakit nggih. Ngobati nyontoh Kanjeng Nabi. Nabi ngendika dawuh warga kum bisedekah. Obatono penyakitmu nganggo sedekah, nganggo infak. Para kula menawi maos selamat mangke nggih. Iki ana petugas infak mubeng jenengan ngisi infak. Niatono ngobati penyakit, mangke kondur pengajian saras kabeh. Tapi nek ngisi sithik obat sing murah. Pasal diapel duwe motor mabur iki lho. Mudeng boten. Selawate nggo selawat sing tidak terjadi salah paham. Sallallahu monggo nggih sareng-sareng monggo do ngisi infak. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Mawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Mesti makbul sawa mandi nyuwun Syekh Abdul Qadir nyuwunaken pangapura marang Allah kang sifat ghafir marang Allah kang sifat ghafir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil
Abdul Qadir Urugi Pasek Abdul Qadir Sallallahu Rabbuna Ala Nuril Mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin Sayyidil Solahir batin lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna dinten akhir untung-untung lebet suwarga derek dateng Syekh Abdul Qadir derek dateng Syekh Abdul Qadir sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin nuwun sewu mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi niraos sedaya paringono jembar rezekinipun. Kabeh urusanipun sinembadan penyuwunipun istiqomah ibadahipun sehat waras badanipun kabul kajatipun ical rentanipun soleh-solehah putra laliripun. Mekaten sedaya karepatan ing pangapunten hadana wa iyyakum ajmain. Monggo kita tungani lan kumuni. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa tabaraka wa ta'ala ala sadatina ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Wa maghfir lana dhunubana khotoyana kullah wa dhunubana abaina wa ummahina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadhihi qaryatan cetak wa mahariha ma'muratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakah wal khairat wal futuhat wal hidayah wa kathratil jamaah wal taramit wal arzak wal istiqomah was sihhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan Pak Bunten wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.